Ono pisun. Aku yo gak ikhlas yo wis pokoke kandel. Halo. Kira-kira malaikat barang yang ngono. Wis to nang nyah nyoh nyah nyoh nyah nyoh nyah nyoh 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 nyoh. Engko ikhlase kari nyetel. Kula ngoten, Pak. Aku oleh ngene iki ngono yo, kan yo mesti oleh ngene. Lho rumangsamu nang kanggo aku dhewe, berangkat nang pondok. Monggo kula seneng kula nek dicek. Arek-arek sak mono kae candakan siji cek takonono. Nak, teman pondok dek kene iku mbayare sak wulan pira? Yakin kabeh jawabe gratis. Anjane gratis. Mari ngono tontonan bangunane sak mono akeh. Ya oleh ku teko ngene-ngene iki. Loh, omahku ya wis mek ngono ae, kate lapo, wong diluk ungkas mati ya, tapi dhisik lurahe ambek aku. Kate lapo. Masuk kok. Gak masuk ya gak tak omongno. Soalnya ini pengalaman pribadi. Ini panitia menurut aku, kula ikhlas bah, tipis. Aku yo gak ikhlas yo wis pokoke kandel. Halo. Kira-kira malaikat barang yang ngono. Wis to nang nyah nyoh nyah nyoh nyah nyoh nyah nyoh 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 nyoh. Engko ikhlase kari nyetel. Kula ngoten, Pak. Aku oleh ngene iki ngono yo, kan yo mesti oleh ngene. Lho rumangsamu nang kanggo aku dhewe, berangkat nang pondok. Monggo kula seneng kula nek dicek. Arek-arek sak mono kae candakan siji cek takonono. Nak, teman pondok dek kene iku mbayare sak wulan pira? Yakin kabeh jawabe gratis. Anjane gratis. Mari ngono tontonan bangunane sak mono akeh. Ya oleh ku teko ngene-ngene iki. Omahku ya wis mek ngono ae, kate lapo, wong diluk ungkas mati ya, tapi dhisik lurahe ambek aku. Kate lapo. Ngono kok. Tenang Pak Lurah, tenang. Digawe contoh kate mati, sing gak digawe contoh ya kate mati. Nggih napa mboten? Malah kadang-kadang matine dhisikan sing digawe contoh. Sing gak digawe. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pokoke sampean sing dadi wong apik ngono. Wis, apan sampean dadi wong apik meneh wayah ngeden ngetokno roh iku gampang. Ancene Gusti Allah iku seneng sing gampang-gampang. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah iku senengan sing gampang-gampang. Allah gak seneng sing angel-angel. Sing angel-angel aja sampean pikir, aja sampean urusi wong angel kok sampean pikir. Halo. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Garapen sing gampang-gampang iki lho sampean iso. Nek gak iso ya aja digarap wong gak iso kok. Malah gak donong. Ya Allah ki paham tak gak sih? Wong mbaten iki tak akoni sing wedok ayu-ayu. Tapi oon. Makanya enggak ayu-ayu asli ayu-ayu tapi oon. Urip nang donya iki kaya arek sekolah. Arek sekolah wayahe ujian garap soal. Iku nek arek cerdas. Sing digarap iku soal sing angel dhisik ta sing gampang dhisik? Sing gampang, arek cerdas. Mesti gampang digarap, cek oleh akeh engko bijine cek lumayan. Gampang garap, pokoknya gampang garap. Angel, tinggal angel lo. Wah, angel tiwasan dipikir metenteng sampai njepluk gak kira iso. Jarno ae wis. Sing gampang digarap sik. Lah engko lek sing gampang wis mari, baru waktune isih ana. Gue mikir sing angel, dipikir iso garap, gak iso tinggal gak iso. Mergo waktune terbatas rek. Waktu ujian itu terbatas. Aja sampai waktu habis soal sing gampang-gampang gorong kegarap. Lah urip nang donya iki ya terbatas. Ayo garap sing gampang-gampang.
Cek oleh biji akeh sampean. Ojo sampai waktu habis lho ya. Waktu di dunia habis. Soal sing gampang-gampang gorong sampean garap. Ibadah sing gampang-gampang gorong sampean garap. Perkara sampean petentengan mikir sing angel. Cituke gak kegarap. Malah gak oleh biji. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo garap sing gampang-gampang nggih. Cek oleh biji akeh. Ayo aku saiki takon. Salat niku angel ta gampang? Kurang banter salat iku angel ta gampang? Ayo digarap, wong gampang. Sing ngomong salat angel niku sapa? Wong sampean gak kuat ambek ngadeg ya oleh ambek lungguh kok. Ambek lungguh gak kuat, fa'ala jambin. Turu miring oleh. Iku gak kuat, fa mustalqiyan, melumah matang-matang. Iku gak kuat, fabil isyarah. Salat pakai isyarah. Lho ngono. Woi. Angele nduk endi? Nah, mergo salat iki gampang, ayo digarap. Saakeh-akehe. Aja cuma salat wajib tok, aja cuma salat fardu tok. Sing sunah-sunah barang ayo digarap. Kula sampean cek oleh biji lumayan akeh ngono lho. Nggih? Ayo salate sunah, rawatib, qabliyah, ba'diyah digarap. Lek isuk ngono iku Bu, ya disempat-sempatno salat duha walau hanya 2 rakaat. Awalnya 2 rakaat. Nanti kalau sudah ketagihan, kurangen salat 2 rakaat iku. Lek bengi ya disempat-sempatno. Salat tahajud walaupun hanya 2 rakaat. Kaitane engko suwe-suwe wis terbiasa merasakan nikmate lazate, kurangen. Kan nek bengi mesti sampean ngelilir apa maneh sing wis rada tuwa. Gak mungkin iso kuat turu suwengi utuh tanpa ngelilir, gak kira kuat. Kadang ngelilir ping pindho ping telu. Kebelet kudu nguyuh. Iki ditegur karo Gusti Allah, dikongkon salat. Ayo wong badan, lek tangi bengi ngelilir ngono iku salat ta nguyuh tok. Mari nguyuh terus lapo? Oh, berarti ndok kene gak usum cewek nggih. Lek mari nguyuh turu. Oh. Ayu-ayu kepet. Salat iku gampang kok, ayo digarap. Sampeyan cek oleh biji akeh. Paham? Dijawab, Rek. Poso angel tak gampang. Ayo digarap, angel apa bondo ngempet ae kok. Poso iku atik awan tok, bengi yo gak. Gampang. Puasa itu kan hanya ngempet perkara telu iku tok, ngelih, ngelak karo Karena yang membatalkan puasa kan hanya 3. Memasukkan atau kemasukan 3 benda. Benda padat, benda cair, dan benda gembuk-gembuk kenceng. Sing batalno poso yang cuma iku. Memasukkan atau kemasukan 3 benda. Benda padat, makanan. Benda cair, minuman. Benda gembuk-gembuk kenceng. Sosis. Kok saya ditakokno. Gampang ae kok. Ayo digarap. Aja cuma Ramadan tok rek, gampang. Ayo poso-poso sunah digarap. Ki meneh ana tarwiyah Arafah 9, 8 dan 9 Dzulhijjah. Ayo poso. Ana Tasu'a Asyura 9 dan 10 Muharram. Ayo digarap. Ya paling enggak Senin Kemis lah. Iku Kanjeng Nabi gak tahu ninggalno poso Senin Kemis. Senin hari kelahiran, Kemis hari setoran amal. Ayo digarap. Lek kabotan dibagi kok oleh kok Bu, dibagi gak apa-apa. Bapake sing Senin, ibuke sing Kemis. Dadi saben dina Senin bapake nyenen, saben dina Kemis ibuke ngemis. Diterusno tak gak ini. Ngaji ngene iki angel tak gampang. Gampang ae kok. Pokoke berangkat longgo, wis ngono ae lho. Mangkane lek ana pengajian melu gampang ae kok. Ana pengajian melu. Gak paham pengajiane, gak paham ya wis wong wajibmu ngaji, gak wajib paham. Sing penting wayahe wong-wong guyu, melu guyu. Golek semari takon sebelah, "Apa sih Mbak sing diguyu Mbak?" ngono. Ana pengajian berangkat, ana pengajian melu.
Aja nek pilih-pilih sapa sing ceramah. Sampeyan gayane ngono kok. Lek sing ceramah seneng enak ya berangkat, lek gak seneng gak enak ya males. Lah ngono sih wong badan. Gak oleh ngono iku. Sapa wae sing ngaji, sapa wae sing ceramah melu. Ngono lho. Embuh. Kaya ngene iki masih awan ya panas sumuk ya mangkat, soalnya sing ceramah iki mbok sepo. Malah ana sing tak berangkat sih, sapa ngerti kok oleh sarung. Ah tepak ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Zikir angel ta gampang? Gampang kari mangap-mangap ae kok. Makane lek dijak zikir melu wae, selawatan ngene iki angel ta gampang? Gampang. Wis salah pokoke sampean melu muni gak ngerti artine ya wis. Kok sampean sing nabuhi rumangsamu ndak ngerti artine. Ya belas gak ngerti iku. Ya oleh gayae tok petentengan. Kok sing nabuhi, sing maca ile kadang-kadang gak roh artine. Oleh kir-kire tok ngono. Yamim nahwal Madinah taral admur. Artinya apa? Mbah. Wa qasid himana bina qahal mukhtar. Artinya apa? Gak roh. Rapopo. Sing penting sampean melok selawatan ya. Lambemu muni yo. Aja tanganmu tok sing endel. Ora melu maca tangane. Gendeng niku. Moko sampean niku jenenge selawatan. Jenenge selawatan niku sampean maca. Boleh yang sampean pakai pikiran, pakai hati selawatane, tapi nek potonganmu akeh gae. Enggak mek tangane tok sing ngene. Lambene gak melu maca. Woi. Mangkane cara dipraktekno dikongkon maca, ya gak iso wong ancene nek teko ndokone majelis mek ngene-ngene tok. Apa ngono? Woi. Sing gampang-gampang ayo digarap. Nggih Bu nggih.